Rukun Islam. Wis diaturke ya, wis diaturke mau lagu yang bernapaskan religi ya ngono ya rukun Islam ya atur nuwun mergo iki pentase ning Ponorogo iki utamane ana ning warga Meguan ngono ya sembah nuwun untuk para tamu undangan sing pareng rawuh ya nduk iki utamane saka Kepala Dinas PMD Kabupaten Ponorogo Pendhane Bapak Haji Tony Sumarsono SS MSI malam ini juga kepareng rawuh ngono ya datang kantun Wakil Ketua DPRD Ponorogo Pendhane Pak Pamuji ya kepareng rawuh ya Forkopimka ya Kecamatan Sambit ya kepareng rawuh uga mau Pak Lurah ya kepareng paring dawuh ya Pak Camat ya Pak Camat Pak dan Ramil Pak Kapolsek ya kepareng rawuh ya uga kepala desa sewilayah Kecamatan Sambit ya bengi pareng rawuh ngaturaken sugeng rawuh ya ngaturaken sugeng lenggah sugeng amil sani ya ngono ya nek ora menutup mata nek Ponorogo kuwi sing sering pintas ana kene adinku Nduk Mas Cahyo Kuntadi ngono ya awake dhewe kulinane ning daerah Nganjuk sing kerep lah ya ing alhamdulillah tahun ini awake dhewe sawetara sawise Dewi ini ana ing prajekan delalah ana ing ngadesanan ya pengin awake dhewe iso kelakon insyaallah muga-muga mengko iso nulari lurah-lurah liyane ana ing Ponorogo. Oh ya kesoke dawuh ya
Saiki ana bintang tamune, ana Mas Gareng saka Wonosobo. Oh, Wonosobo. Ya. Iki wajah baru ning Ponorogo. Ya. Ponorogo iki dijajah karo Gareng Tralala. Ya. Terus Gareng Jajah. Ya. Gareng Sumar Bagyo Semarang. Lah iki Gareng sing lagi pisanan mlebu ana ing wewengkon Ponorogo. Awas, golek nganti ora lucu tak bong. Ojo ora. Iki lagi manten anyar lho. Apa ya? Ya. Arek iki lagi manten anyar kudu yo rada semangate luar biasa. Yo, terang nuntung ndak dong. Yo, selamat biasane, Dok.